Sri Bratasena Bratasena iso apa juragan apa kuwi Bratasena ora sandadak api-api ora ngerti pun paman iki sejatine mangerteni kalmon ingkang prapon kedaton Mancala kae mau Pandhawa. Wah, aku Resi Balawa. Lah iya, maliyane Bratasena. Wong nek wis konangan ku rasa dadak suwala rasa dadak samudana. Kamu piye Gandamara bapakku? Ini yo. Gandeng sejatipun paman nganake sayembara iki mung mergo saya. Nglakoni kewajiban kaprajan ing Pancala. Ingkang tak goleki mung sapa ingkang kedua bisa ngasrake marang kridhanipun paman. Banjur karep ayo saiki api-api nganake peperangan, api-api nganake nglakoni sayembara. Mengko pun paman tak ngalah nggih. Dengan diwakah satriya, dengan diwakah sentosawi. Wah, ora pantes kowe dadi nayaka praja negara Pancala. Kaya kene jebul kasudibyanmu. Wong kalah karo perkara kulawarga. Ora mesti tegese ku manung-manungan bapakmu kuwi. Malah kowe nguman-uman pun paman ki perkarane apa sarta dasare apa? Derajat pangkat kalungguhanku kalah karo kulawarga. Tegese yen ana sapérangane kawula wong liyan brayat kudu nindakake apa pernatan sing wis mbok gawe. Nanging gandeng aku perangane dulurmu. Aku mbok keparengake ora dadak nglakoni pernatan sing wis digawe karo negara. Walah sentosa tenan pancen bocah pinter kuwi ya. Ya ning ngono ayo. Wadenono kuwi danipun paman. Bladran wadramu.
Lah kok ngabane kuping gawe gelane wong tuwa kowe Bratasena. Kok aku ngantem kowe iki ora nggunakake tenaga mergo pawitanku tresna. Lah kok kowe ngatasi bayi wingi sore wani ndugang pilingane wong tuwa. Gebrak Bandung Bondowoso lakon mati dening aku kowe. Karo kowe Bratasena yen arep boyong Drupadi boyongen ora sadadak nandingi paman mandur jajak basar kowe ngladeni kerjaku lah kok malah acak-acak datang kepal ora bisa ngelawan ora bisa kuat nandingi kerjane kondo ono bapakku yo pancen bener pancen pakehan Solo Ilanku ora ono bisa ngalahake ayo sampe kok tunggu kula bokong aku sing ngerti iki aku pundi Bratasena pamit mati wiyosa kakekku aku pamit mati wiyosa kakekku bareng adikmu pamit mati Permati kembar aku pamit mati Pandu bapakku aku tak nusul kowe mati Pandu bapakku Rodok sarengane sang Gandamana sareng midan pasanggate sang Bratasena kang nyebut asmaning Prabu Gendang Satwa Samargi kadhori ujit manahe sang Gandamana enek kalamono sang Prabu Pandhu kang wis arep kamongken marang sang Gandamana winaringan kasedan maneka warna paring sawargi Prabu Pandhu Dipoyono ora wileh kangge teka ngantos damel kasangsarane sang Bratasena basan kaya den lolose bayu anggane sang Gandamana wekasan tendhung ing midak kawan sang Bratasena kaya ilang kekuatane sang Gandabaya Siwi bocah sang Bratasena sigra numplak kekiatan kang pungkasan astanira sedhuwa marang dadane sang Gandamana Nanggraita sedhuwane sang Bratasena ngarep padha ping sang Pancanaka sekilan gedene
lemah merakas, kemancet, jajane sang gondomono mancur rugiane.